penak ora. Yo penak to, dadi wong loro iki penak. Anu mau sing wedok. Anake to, Dina. Mau gawe. Yo anu pokoke awakmu pokoke nek loro ki njaluk apa-apa iso. Kowe pengen anu, Kale. ya aku rumangan apa-apa mbok ganteni lho. Wis saiki ganti kene. Iki dicepot kamu kok. Oh, asal cepet. Biasanya apa kok iso rumah aku kok iso. Apa? Iki sarunge sapa kok ampek men. Yo ki sarunge Pak Dekadbir kok iso. Wis awakmu saiki ning kene. Kowe mau njaluk. Wis to kowe muni apa ing mesti udit anake mesti nukoni. Iya. Iki apa loro malah gereng lho. Iya, kowe Pak Dekadbir. Wis pokoke wong loro ngono lho.